Monggo kathek kaya adoh men iki piye. Semoga para kadang tamu ingkang sampun pikantuk dedaharan dipun rahapi daerahipun kong monggo. Ugi nyuwun pangapunten. Bolak-balik mboten napa-napa monggo. Mas Sam monggo aturaken pinarak. Langsung tayub. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan kepareng jumeneng jengkar saking papan palenggahan. Sabda pandita rata ring sliramu dadyai sisekku. Setunggal mriko sekawan-sekawan. Oh oh. Nali
Ayo Mbak, ayo Mbak. Ayo yo. Ayo yo. Yu Dewangga. Asik. Ayo Mbak. Yo yo. Hati-hati, iki wis pulunge metu iki. Yo. Ayo Mas. Ayo Mas, ditambui. Aku iki kesel iki. Sing gambi geten.
Iki sing gambi leni iki. Iki serat betah iki gambuh iki. Engko mari dhewe kok. Tak sebel kok kene iki kok. Awas. Iya. Hati-hati, hati-hati. Heeh, bocah cilik-cilik minggir. Awas. Yuk, yuk. Wis pokoke Mbah Giman iki lek ra dadi ora. Hati-hati lho, Len. Biasane nek dadi goleki wong ayu iki. Iya. Kuku seduwa kemelun nang ambar wijil. Angebaki jagat. Lah punika ta wujuding. Awas. Iya. Heeh. Aja dipangan. Engko mangan wilaan. Awas. Iya. Kalem, alon. Iya. Awas. Oh. Hati-hati. Iya, diganggu ya. Iki lek tak gambu ora mari iki kok pangkat. Iya. Ya sik ta. Ayo Mas, ini ganggu ya Mas. Kok ora rono. Kene. kok nelonyor nek ngono kuwi piye to Paman? Ayo sing ganggu ning kene iki lho.